alon-alon len joget rasah ngoyo-ngoyo. Iya. Lagi hamil. Iya. Lagi meteng. Hamil muda. Iya. Aku ya mbuh kok ya iso lho. Ha iya. Nggih saged, Pak. Lah maksud iki wong kowe iki bengi lunga, awan turu, bengi lunga. Mayang terus, melu mayang terus kok ya iso meteng. Iya. Isu-isukan nggih saged. Cangkem. Edan ora tayungan kok. Iya. Ya ora apa-apa karang ya kebutuhan kok ya masih mangun bali wisma wis ora bab sing saru meneh ya. Kowe ngaturke apa kowe? Ya. Wonten pambunutan mboten? Ora ana pambunutan ki sing menehi apa sabun mau mung nyuwun lagu Limbuk. Oh ya. Nyuwun lagu Limbuk. Diaturke apa sak-sake no? Iya. Ki mau saka Bapakne Rio ya wong Juruk. Nyuwun caping gunung wis diaturake. Ya. Kowe ngaturke apa? Tandha mata apa? Nggih, tanda mata. Apa matane lara terus? Ya. Tanda mata nggih, Pak. Ya tanda mata. Dibawani ngono ora kuwi bawane? Enten. Ya. Nyilih-nyilih. Ya ora apa-apa. Memanisin beraatin pacaane mangaprak Neno gandas luas wirap gane rena wengi mangatrak tapan montang manting tanjena kang masih rodoh wong bagus. iki panitia lumantar WA iki nyuwun gending aja dipleroki. Oh iya. Engko diaturake, Mak. Neno. Gampang temban beda Matur sembah nuwun. Ya ki saya akeh sing padha nyuwun lagu. Ya. Dipinangani no, ora usah kuwatir. Ya, Ki saiki mau saka Pak Dukuh Tanjan. Pak Dukuh Tanjan. Nyuwun pepeling. Wah, ngelim rapete ra jamak-jamak. Ya ora apa-apa. Pak Dukuh Tanjan nyuwun lagu pepeling. Ya diaturake, Mak. Ya. Loro sisa nek pepeling ki nek ora kur ora apik. Sapa? Mbak Agnes karo Mbak Ika. Ya. Wis ben padha. Ayo ndang jumeneng piyai loro. Ya. Wah, jan. Awake kaya tukul kembange ya. Iya. Ya ora apa-apa karang ya. Kadang kala seragam sinden ki biasane polos. Ha iki pancen duwe niat. Aku pengen sik lurik terus jarike ming separo kaya wong ani-ani jaman biyen kae lho. Wah, apik banget.
kaya wong ani-ani kaya ibu-ibu do ani-ani ning sawah nggawa tenggok jarike ning ngisor dengkul ya terus klambine lurik legelungan ya sak-sake wae heeh nggih diragati to Pak wis rasa sida wis ngono apik ngono aku iki dede senengane ora gelem ragat aku ki mung lah katose ketriyen nika gelungan iya terus bros niku dereng terlaksana kabeh iya jane dantenan kok aku kok malah aku ngene heeh sesuk ya iki kebutuhan akeh iki arep Idul Adha barang ya ngono ya Mak iya jane kanca-kanca ki tak suwun nek Idul Adha ki dikas kuwi rasa nggo tuku seragam sik nggo tuku wedhus pertama wedhuse ora apa-apa so nek saya akeh warga laras kurban sapi lho apa ora gleleng ya ngono ya Mak iya kuwi engko warga laras kurban sapi sapa ketuane iki sing Nugroho ha iya pahalane ditompa aku tok ha iya ayo kowe iki meng malak terus ora iso lho ayo dibawani salah siji gentenan ya ora apa-apa ya nggih gantian nggih Rukun Islam kang lima puniki elok tenan suarane sapa iki suarane Ika oh asli Tanjung Sari Gunung Kidul ya pancen wong Gunung Kidul suarane apik-apik kono wedok ya sinden ya dadi apik iya kono ya aja kok lahir saka weteng dapuran pring do krok-krok metu sindene kok kono ya ora kok ya kandhani kok krok-krok nek ora percaya ya katin dakno mreng para sesama ayo kancane nembang kok malah liyer-liyer ngantuk apa piye ti bocah kok ngantuk ayo awan kuliah mesakake ora kuliah apa ngono wis ngene iki sami yo nene aja padha ditinggalke arang rekoso besok gawe dinglik sing rada dhuwur terus main linggo ning tengah kono aman ning tengah kono ora bakal tak lokke wis arep ketutupan kancane terus gelungamu templekno debok cek ngene iki wah sama tatin kae bendina ngono kuwi iya rukun Islam niku enak sahatate awas kecoblos malah kau menang wae ting segala gerakmu diperhatikan soalnya salah jejer dalang iya so pindah tengah kono pindah kono kowe kono kok iya ora apa-apa kowe ning dinggeke didhuwurke dadi kan ketok dhuwur kok jejer lisa kae malah gayeng wis lho kae sono sing nyendekke dinggek ning mburi kae kanggo sende-sende pisan kae ya kang angka siji
tigang angka loro salat dene kangka dene kangka telu Ramadan nindake Ramadan nindake poso papat kapat zakat ping 5 ibadah haji namane rukun Islam sampurna ya mangga tak kuntak ya
Iya, Tarsan Wiraan. Matur sembah nuwun Mbak Ika karo Mbak Agnes kepareng ngaturake pepiling. Yo. Ki ana sing nyuwun meneh no. Yo, saka sapa? Saka wah ya ki nyuwun sapu tangan. Yo. Saka Mas Iwan Pokoh Belingo. Oh ya. Pokoh Belingo. Ayo Mbak Elisa. Urung sapu tangan rasa digrimingi pira barang. Aja gugupan to? Iya. Sapu tangan kok njur di. Omong lagi njaluk kok ya nek tak kei nek ora. Iya. Iya. Halo, sugeng dalu semuanya masih bersama saya Elisa Orchard Alasos dan terkeren terbekanya ada di dunia ini. Halo. Jangan lupa tetap di subscribe loncengnya di Nunul ya, tetap di subscribe channel Dalang Seno, jangan lupa. Kuwi basa apa di Nunul kuwi? Di Nunul. Bahasa Jawa di Nunul. Ayo basa ditekan nek basa Indonesia. Halo subscribe. Kan ora ditekan. Tekan lonceng ngono kok di Nunul. Itu enggak ilmiah. HP itu enggak empuk Om. HP itu tuh atos. Jadi enggak ada kalau ditekan apa yang ditekan. Enggak ada, enggak bisa dia ditekan. Di apa namanya itu? Pegang, sentuh. Ora di Nunul. Touch. Iya. Yeah. HP kok dinunul. HP iki nek dinunul HP-ne ora bakal kaget. Iya. Seorang Dalang Seno yang udah mencapai 100.000 subscriber. Kowe isih sing ngene wae. Kowe sesuk bengi rasa mangkat dodol obat ning Parang Kusuma wae. Aku malah kowe bakul obat ora. Kan tak promosikan gitu loh. Sebentar lagi dapat silver play button, tak promosikan biar semakin keren ini di Delingo. Apa di? Mendi? Tumuwuh tekik ngono lho, ben saya tekik. Ben semakin biar semua sedunia kenal dusun tekik Tumuwuh Delingo Bantul, Projo Taman Sari. Wah, kowe ngerti apa-apa? Bantul apa? Projo Taman Sari. Yogyakarta. Berhati nyaman. Sleman. Sempodo. Nek luar kota, Klaten. Klaten bersinar. Korea. Mengopo tekan Korea ning Jawa iki ne. Korea ono. Apa? Kowe sing kurang cerdas. Apa? Korea berawan. Kok berawan? Amerika hujan. Kowe kok Google wis takon karo Mbah Google mau. Ayo ora kok kuwi jen ono ramalan cuaca iki ngono kuwi Korea berawan. Oh iya, Jepang berawan. Ning Delingo ning kene cerah ya Pak, cerah. Luar biasa. Ini mengawali Rasulan. Rasulan iki mau kok kocone matane ora dienggo meneh. Kacamata sapa? Kocone matane mau lho, kocone matane. Kocone matane matamu kuwi. Koncone motone. Iki sing lele maringi wong njaluk lagu mau. Oh iya, kuwi jenenge apa nek basa Jawane? Kacamata. Kocone dudus iya apa jenenge nganggo Surya. Tesma. Oh, dadi Surya Kanta. Weh, Dalang Seno terkeren terbagian seantero negara ini. Kuwi lho. Gak marahi kowe pekok malah. Dalang ora kaya rap ora. Tesma nek kok. Tesma kedep, tesma akunya. Kuwi berarti kedep. Lho kok kacamatane kedep? Matane sing kedep. Oh, matane sing kedep. Kedep tesma kacamatane mosok iso ngene-ngene ya. Iya. Aneh. Ya, wah iki karang sinden saka blasteran ki dadi nek omong angel. Iki pancen bapakne Jawa, mbokne gembel ya. Ora apa-apa, aku dipadake wedhus ra apa-apa. Ngerti dek, dipadake wedhus. Ora jengkel aku ra apa-apa, sing penting sesuk-esuk bayaran ra apa-apa. Beres. Muni wedhus lah, muni apa ulet apa bebas. Ulet ya ora kok ya. Iya, Mbak. Ya jarene aku kaya biting kaya ulet ngono kuwi. Kaya biting kaya ulet.
Ya ming kurang karena kan kamu masih jomblo. Iya. Besok kalau sudah bersuami pasti tubuhmu berbentuk sendiri. Ora ditek-tek nggo mayang kok tek-tek. Kuwi gatel po piye tanganmu, Ting? Kene iki omong mayang malah tek. Cah kok mesti kurang gawean lho. Iki sesuk paling ya ngusungi Depok barang wonten iki. Wah, wis. Ya ora kok ya. Sinden kok ngusungi Depok. Ya hiperaktif iki pamergane. Ora iso meneng wong iki. Ora iso meneng kok ngopo meneh? Kok bokonge dipindahke wo, pindah tengen. Kok suwi ndase dilebokke kene. Wah. Pusing karo sinden sisi. Ya ora, kuwi karo kancane kok ngendas-daske lho. Iya. Coedan ora. Ya Mbak Elisa. Yes, sowan. Mbak Elisa karo Salaso. Ayo memberi doa kepada dusun Desa Temuwo. Desa Temuwo. Basa Jawa lho. Temuwo itu artinya apa toh, Pak? Aku ora ngerti, iku takon Pak Lurah. Oh, bukan beda. Apa? Tukul. Temuwo ki tukul. Tukul. Tumbuh. Grow up. Grow up. Iya. Tukul berkembang. Kaya iki seragame anyar iki padake. Berkembang kaya negara Indonesia berkembang. Wis gek omong. Ya engko sik tak mikir basa Jawa Inggih kula sowan wonten Tekip Tumuwu. Mugi-mugi sedaya sehat. Amin. Lancar rezekinipun. Terusane lemah subur. Doyanipun kathah. Amin. Ta pedagang ya kulake murah, adole larang. Wah pinter. Amin. Sing engko pekerjaane lancar, sing durung ana kerja ya kerja. Nek isih durung entuk meneh takon Pak Seno wae. Mengko kon nabuh apa usung-usung gamelan. Oke, kok tak polo lho wis. Iki nek piyai semene iki manut omonganmu. Terus nglamar kerja ning nggon aku terus nek sing ngusung gamelan wong 40. Ben buyar dase. Pusing. Terus nek tekor aku. Iya. Nggih, sampun. Matur suwun. Nembang apa? Nembang apa sing anyar sing disinau wingi? Oke, ra masalah dijajal. Apa lagu? Angenteni. Karya Pak Mantep Sudarsono. Hah? Karyane sapa? Ki Mantep Sudarsono. Sudarsono. Nek piyaine mresani mesti murung-murung. Mantep. Sudah buka sedikit, sapa tak aja lagi sudah buka. Kaiso nirake, Pak. Aku ki kaya anake kok kowe iki. Waduh, wah anak saka ngendi ndelok itu nganu akte kelahiranmu. Ayo orang ngasang gua akte kelahiran. Dia itu guru saya, senior saya, oh, bapak guru. saya. Oh iya. Kasih dia becek prakadari gak gecek dase kan. Gecek dase apa gecek dase? Gecek dase iki siramu didak. Waduh, eman. Udah ke Mantep Sudarsono kok Mantep Sudarsono. Sudarsono. Kuwi ndase limbuke kok dikeplak terus kok ora bocor ndase. Iki suwe-suwe aku ora limbukan kok anarkis iki. Limbuke anarkis tenan lah. Ya karang ya ning sing nirokke Pak karaku wis kaya nganggep anake dhewe kok. Baik, kami kayak tebak. Ngomong apa, Pak? Kayak tebak. Kenen pak. Kaya pilik. Nganggo bawa ya, Pak. Nganggo bawa, ngenteni siap-siap iki. Nggih, niki Pangkur Rinoso, tapi coba dulu. Aku belum pernah. Pangkur Rinoso coba dulu. Ya. Nek kira-kira pengendangi wingi mulih ora rampung latihan men dikendangi Wahyu sik ora apa-apa. Ya, men sing latihan runtut tekan sore tekan bengi. Ya ngono. Nek mbangane rusak mau aku. Ah iya.
ayo dikai 75 wis trima. Dunekke kabeh ya nak, engko Mbak Tatin men ngunekke sarung jagung slindro. Nah, wingi latihane dhek sarung jagung slindro terus ayo engko bajigur kahot. Hah? Bajidor apa bajigur? Bajigor apa, Pak? Bajigor kahot. Bajigor kahot. Cara Mbak Sunda kuwi lho. Oh, bajigor. Kok misah to, Pak? Bajigor iki ora misah jeneng lagu kok. Oh, jeneng lagu. Bajigor apa? Bajidor. Oh, bajidor dudu bajigor. Sak karepmu kowe iki ngayel. Nek ning Sunda jenenge bajidor. Oh, bajidor. Nek ning Jawa jenenge bajigur. Oh, bajigur. Kaya wedang ya. Wong ngerti wedang bajigur? Wis tau aku. Wedang wis tau. Wis. Doyan kowe. Doyan. Ya kok sik lagi disapokke. Kon mangan sampah. Wedang woh iki lho, Om. Nganggo jahe padake plastik barang. Nek doyan ra apa-apa. Kapan sumending sisihmu kleru iki mau. Iya. Ratri rinosa rino Jane ya seneng dimatur nuwuni nek ra tata katane iku ora kaya Ki matur nuwun Pajayat. Iya, sinden kok kaya kenek. Iya. Ya ora apa-apa karang ya ciri khase bahasane kaya ngono. Iya, Mbak Tatin gendi. Ya. Wis ribet ki mau wis nyasmitane karo aku. Sarung jagung slendro aku urung siap ya, Pak. Ya apa siap ra siap kudu siap. Mangga digone sarung rak siap. Heeh. Priwen, Pak? Ayo kuwi sarung jagung slendro wingi kan. Kowe nyuwun sarung jagung slendro dikon dinggo latihan kok saiki ra wani dinekke. Nggih, wani ning beto catetan. Ora apa-apa, nggo catetan ra apa-apa. Oh nggih, mboten dicowok to? Lah. Nggih. Ya aku wis nekake wong BKS tak kon joget ya aja kuwatir. Itu BKS tenan iki padake. Nyebanake ra. Niku sinten nih? Gendang-gendit, gendang-gendit.
Ayo. Kayak niki. Sopo iki? Iki bapakmu. Alah. Bapak kok seneng dangdut. Tete ting omah. Nek karo dangdut ki senenge ra jamak-jamak. Ayo, Ting. Ayo. Langsung. Tak tindak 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 di tak tindak gede. Di. Sik. Ayo, dang nyanyi. Nggih. Niku kayak Pak Mondo to susu. Muni piye kowe? Langgit persis e. Sembet. Pentekne ra ana apa jenggot. Ayo. Siap kowe. Ajo. Wong PWKS e. Ya. Langsung nggih. Langsung piye bawani kok? Hah? Bawani. Bawane kan mawon ngen kadung tresno nggih. Hah? Pripun ta? Loh, kok malah lunga? Iya engko sik engko joget tenang wae. Heeh. Kadung tresno ya ora apa-apa. Rina wangi dadi ati tanpa Kayun. kayung yun marang slirane Ana tansah kumawanging netra aku jane ora apa-apa nukokke seragam sinden ngene. Awakmu ku cilikno, aku iki paring larang dhewe. sinten kula apa? Kancane do semeter setengah wis dadi kebayake kowe dadak 4 meter setengah. Nggih boten. Umuman. Mulane kuwi kaya ayu tuku pipitan nek dong sore kae sadurunge dandan, kringete metu awake sudo. Kok nek sedele ilang piye? Lambimu malah ngomong. Ayo diganti sing rada jebebe. Iya. Medun bareng ngerem medun nang ngarep omah kok. Lho, jadle nanti. Bareng ngadeg tiba dhewe klop. Wah, iki apa? Tekan ngendi ya mau? Manganeno. Tansah kumawanging netra Anoman sapa? Kaya nganu kaya apa jenenge Anoman Obong e. Anoman cancut tumandang karya ngalengka wis dadi areng geger bongko sarung jagung blender. Jangan istirahat to. Ayo, iki Pak bewane slendro ning. Iya. Serati kadung tresno saiki kowe sok ra ngrungokke sinden ki ilang ana tembunge jero ati kadung kuwi jane ora masuk ning nggon swara apik jero ati kadung tresno tresnone wae karo a karo i nek tembung mati kok jadi teruske jero ati kadung Lah
Kok mbiyen sekolahe oleh kon ngonten iku. Ah, ra iso kuwi olah vokal. Berarti kleru gurune ya. Kleru. Iya. Awas yo ta. Menika nek ra Asa? Pak Wasyo nggih menangi. Menangi. Guru SMKI Pak Wasyo ya. Gurune kaya Jojon kaya. Tan liya hamun sliramu satemah lara asmara Nek kacamata nek apik. Ben ngapa? Lho yo gaul kok yo. Tinggal. Jajal sik coba. Apa ya? Oh, gleleng. Tinggo to? Oh menang aku. Jajal. Ah kan nganggo. Ayo coba dijajal apik ora kok. Nek apik tak keke kowe kok. Rek cementel. Wow. Iso melek. Marai jadel iki marai joget iki. Aku namane Daleke kono wae, daleke kono. Mama kan tak kaslupan ah. Coba sa dijajal sa, Elisa. Nek kowe sik kuru iso ora apik sa. Ora. Ora ngene kok. Tapi Ora muni ora sing coba. nganggo aku muni. Lah kowe keleman kok mesti muni. Jajal meneh apa piye iki? Ah, jajalan. Elisa wae ora muni kok kowe muni ora. Mbok ana Ra kekuatan. iso mlebu lho. Ayo. Piye iki? Kak aku. Mama. Ayo mbok kok ya karang ya Aku coba. nek dadi Digoting. Tinggo ting. Nah, Wae ora apa-apa dijajal sik. Paton diblesekne ngono lho. Wes. Cepat. Ndelok kaya gorene. Jajal kuwi dinggo dalange. Ya ana demite iki. Ilang sarap sawane. Kok dilungguhi lho. Nyo, sing jeneng wong Jawa, kuwi nek arep jukuk dhuwit ning sajen kae wis sok dilangkai kok. Merak nyo, gunen saiki rak ramuni. Ora muni ning mambu. Biasane ngono iki duyui. Ya coba nyo, cacak nyo. Ning kene lho. Ya. Ayo manda nguyah ndah. Ana mbokne lho kae. Mboten napa nika cak gojek elek lho mboten napa Bu. Ngapunten nggih. Kurang ajar. Oh kok nombokne ra omong. Ana ibune kok. Kurang ajar kowe. Iya. Ngapunten nggih nek tesih dereng apal. Ayo dapalke kuwi srana nggo nyambut gawe. Siap. Nah, ora mung siap. Saiki apa-apa kuwi anggere dikono apa mung oke siap. Ora tau terrealisasi, iya. Ngono ya, Mak. Kata-kata siap iki ya lahir batin siap tenan. Iya. Ya bajigur kahot, bajidor. Ayo diaturke Mbak Ayu iki sing ngapal. Iya. Wah, edan lagi ngepit sesore wis ketok langsing. Ngece. Daipo nek seminggu jan iso kuru. Geni-geni apik kae jan. Iya. Kowe sing ngepit kok sing langsing bojomu. Hah? Sing ngepit kowe kok sing langsing bojomu. Ya ora apa-apa kok ya. Bajigur kaus ki ana bawane ora ana? Mboten. Oh wis langsung.